komandan kita Kang Diwa wong sing alim agung. Maksudnya lagi ngalim kali ini ari Kang Diwa. Masya Allah. Iya lakine Depi. Awan libi salemmu tambah dina tambah kuru lenak mangan lenak turu mekaya durung ketemu sing saban senok wong ayu asik. Kudu sing ikhlas aferi ora dewekan urip aja gampang gresah ati selalu gelisah ora niat dadi wong sabar.
kudu sing ikhlas tio, melarat ora dewekan tio, urip aja gampang gresah, ati selalu gelisah, orang yang jadi wong susah. Mama Ferry, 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 Mama Ferry. Urip kudu sing ikhlas, aya ukti ora dewekan, urip aja gampang gresah,